blokir tetap kita bikin video guys yo. Tetap ngonten Mas yo YouTube iki sementara cek kebenet. Iki engko kebuka iku nek wis seminggu guys. Seminggu nanti kita baru bisa maksudnya upload video lagi. Lah nek videone tak deloki neh oleh Mas gak apa-apa guys. Sementara waktu sama delok videone dhewe terus gak apa-apa mbok ulang-ulang. Ini sementara kita upload di akun kedua ngene Mbah Pomo. Kita uploadnya sementara waktu di tempat Mbah Pomo. Ini mupo pitani mang masak ngematkan dikon masak apa masak ceker pitani. Ceker pedes. Ceker pedes. Nanti kita review ya guys. Ini ada sementara masih pitani. Di sini. Ada kita melihat para Pak Depodi dan Bu Di. Ini adalah petean dongakne guys. Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim Muhammad. Muga-muga ijek entuk kiriman udan bareng abuk king kondang kudanan duweres. Ya ta bareng abuk ndang kudanan duweres mari ngono terus ngono pas kembang entuk udan duweres. Kuwabot ketok entuk udan duweres ping pindho. Muga-muga ijek entuk kiriman. Ben jagonge dadi guys yo. Min ya robbal alamin. Ini apa Mas? Iki telek pitik. Jadi ngabuk iki sekarang dicampur telek pitik. Ada 3 campuran telek pitik asli, Posca Orea. Ngabuk iki ping pisan tok guys ki. Umur 29 dina ki. Biasanya kan ada ngabuk umur 15 dina ngabuk pertama. Engko terus 35 dina ngabuk kedua. Lah iki ada ngabuk ping pisan tok ki. Ping pisan tok umur 29 dina wis diabuk langsung dikei 7 kintal tok gak akeh-akeh karena ki petekan. Dan tapi adewe yo main ngene nganggo pupuk cair perawatan cair. Seperti itu. Iki kondisi jagung urung kepupuk blas lho guys. Wis apik koyo ngene iki. Wis apik. Sing bule 1 loro wis diobati ya wis do mulai mari. Iki jagung kondisi urung di pupuk blas lagi iki. Pupuke pupuk cair kuwi. Nyemprotnya paling ya ping 4 kita ya. Ketoke kene ping 4. Soalnya kan cuacane, cuacane. Apa? Posca? Ijek. Posca ning jek. Posca je sadukan iki. Lor urung rek. Kanggo kene. Kalau iki saduan mbek iki jek. Ki jek. Rek saduan tok kurang, rek iki kan pas. Wong rolas sing mergawe guys. Wong rolas. Depri. Bagian ngaduk lekman ngomong kadone ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Kondang tenan kondang. Dadi dandanane mahal-mahal ya. Mahal-mahal RT 5. Kondang. Ana jagung apa ora, Bos? Untuk 40 juta. Kangane Hendrik lho. Betul kae bener klutek kok. Allah. Berarti sing ana sing macak 5. Dene nguri. Pasukan laki-laki guys. Lah nyantai karo ngopi jajan. 95. San macake 1. Ibu-ibu 3. Kan yo macake salon. Salon. Weh. Niat kabeh kowe. Salon ki ora trimo sito abene enek sing goito, enek sing pilang, enek sing ndi yo dingi. Lah 100 nek jane sampean coro yo gak coro ya. Ora sing 100 kok 500, ora 500. Nek sing 500 kan sing gak coro-coro kuwi. Oh. 100 ki wis kondang, Mbok Dik. 100 ki kebuka lho. Jadi Mbok Dik nek sing blokane kok Mbok Dik ngene 100-an iki coro-corone ngono. Kang Man. Gerbo bawang. Dandanane kok Mbok Dik jare 100. Kok balampi kuwi telah habene bolaan. Bolaan ki piye? Kok kemul. Wah. Mbah Lampi ki nyalon. Wis sak grupe Mbah Lampi kuwi engko enek Mbah Musawi. Wih. Mbah Sumi. The vintage sih. Berarti terkondang temen ki tenan ya RT ya. Kompak. Oga Mas te wani dandan tenan ngono Mas te. Dandan tenan iki. Ora rasa. LPTE. Saya sampai. Malah kayak bonus. Lambine 05, sepatune 50. Walah. Mati enak. Enak pite ya? Pite. Josis. Pacul.
Mulas RT terima papat ya sopo. Oh, Ombe lulas iki. 28 lah. Lah yo, tapi itu gunane Telek PDI. Oh, alah penting no. Penting gak tau praing glowong lah. Oh, Karena karo dong sambi. Tapi ya jelek. Oh, dong sambi RT 5 wani 5 kok. RT 5 Josis. Lu kono jare nganu emang. Apa nek duwe-duwe dibalekno Swiss kuwi. Oh, turah urunane. So kan ben hitungane kok ben sasine kan ditok jaluk 15.000. Lah selama setahun kuwi wong sitoke ketemune 180.000-an. Lah kepotong gunungan, kepotong apa wi jenenge gunungan terus apa neh ya? Terus apa neh ngono lho. Lha kuwi karo sedekah bumi apa sing kepotong setor nggoning acara sendang kuwi. Kan iso, Di. Nganu. Kanggo kuwi ya. Kanggo nyadran kuwi lho. Kuwi nyetor kuwi 2 juta piro ngono, apa piro ngono lah pokoke ya. Kuwi pokok ijek wong-wong jek duwe turahan swidak ewunan, swidak 5.000-an jekan. Lah jare abene kok. Terus diwehno, terus klambine tuku dhewe. Mbak Susi. Wong gonku ki aturane melki ngono Mbak Susi. Kenapa masake piye kok klambine piring? Oh, macake iki nggonku ki nganu, enek sing gelem kebaya, saloke gak gelem kebaya, mamanya dadan Bali wi lah. Lah sing nek dipaksa sing gak gelem kebayaan kuwi mending ra melok, soalnya njaluke dhek kaos, moh kebaya ngono. Berarti sing nom iki kaos apenan. Ketoke ya ngono. Sing wong tuwek kebaya. Oh gak ya sing nom-nom ya nek sing kebaya ya nek sing gelem. Sing bagian joget-joget goyang inul kuwi kebayaan dandan Bali. Goyang dompet. Dandan kebaya Bali. Oh gonku ora ana. Isi nyampur. Aduh geman bapane jagung ya ngono. Jadi sedekah bumi kondang ah. Aku kabeh mundur. Iki aja geman ra bapane jagung ngono. Biar iki Mbak. Biar ada gitu. Biar iki tiga ana yubi aku ngono. Jangan terlalu sak ton. Enggak rong ton. Nek kuwi wani munggah tok regi kok. Wani ngasih aku kok. Tanggone aku jemprang selanang. Ngasih blogonku. Aja geman koyo bapane jagung. Lambi iki kenen ngene ijo. Kok sane lendahe ireng. Sepatu. Nyantai sik. Aku tuh ngasih arep ora. Iki tok kabeh njupuk ngono. Latihan kowe malah hadir terus. Mangan apa Mas? Iki ya tak dudohne aku mangan jangan kok ngene dhisik. Setitik-setitik. Kuwi di apa diketokne ning HP. Cek sing kei lega, guys, ya to. Terus mari ngono. Engko arep review. Review apa Mas? Arep review masakane Ica, guys. Kayak wong lagi umbah-umbah ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oke, tewel, gori. Emang tak cemplungi ceker dhewe. Enak ha. Sama nek mangan ceker tim diguak balungnya apa dipangan sak balung drijine. Nah aku tim dipangan sak balung drijine. Buat balunge. Nah aku. Nah aku pangkat gua. Bisa sepi balungan apa? Nak wae gua. Nah aku tak. Sayure enak, seger, pas. Engko karek mereview masakane ganti masakane kae. Kita Josis guys. Enak tenan nih. Seger. Terus ganti mereview recane Ica guys. Ya.
Bocah mbah. Lanjut. Mari mbah. Ceker apa masakane ca masukane. Bismillahirrahmanirrahim iki, guys. Enak, guys. Enak pas nek karo nasi pas. Salting deh. Enak. Teksturnya soft. Oke sing pedes meledak. Enak kok. Mantap. Tapi masaku ki kurang pedes tapi enak. Enak ngono, tapi sing tipe sing gak pedes nek untuk ukuran Rica. Tapi enak. Pentol. Ya, oke, Balik guys, lagi. lanjut makan nih, Ceker. Ki segone double guys. Maksudnya segone sing kanggo dhisik karo segone dhewe. Sing anget. Bismillah lho, cekere. Enak masakane wis enak. Cuman kurang pedes Tuh. nek kanggo Rica, Rica, tapi iya. enak. Gurih, enak ngono lho, Mas Teo. Kerupuk dah. Nek kok kurang pedes ngono tok. Lombok buka. Ning omah lomboke Mantap. rawit gak gitu. Ayo. Nah, kowe lupa apa? Kebetulan dulu kok gue sama sempet tak rambak. Iya. Saya emang ora. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo guys, makan bareng-bareng makan siang ya guys. Makan siang. Bismillah. Ker. Sisa. Gorgeous. Masakan. Berarti Pinter kowe masak. sing gak enak selama nang kene kowe masak semur kae sing gak enak. Iki memang wis apal apa sing gak ditok. Kenapa? Oh sapal. Oh, tau masak ini ki. Enak kok masakannya. Kok iso ya seorang mangkaliti masak enak saiki. Bayani. Iso masak saiki. Yang dulu bisanya menghabiskan, makanya sing akeh iki iso Saiki masak. wis iso masak. Oh my god. Plus. Sing dhisik biasanya isone gur ngusungi panganan ning kamar sampai jamur. Isone tukaran rego panganan. Kayak Saiki iso nglok dhewe. Iso masak. iso kerja wisan gawe. Kadang kala saiki iso ngkeki pakane. Salting deh. Kan kayaknya kok main beli no. Tapi bangga apa tak bangga? Enggak. Soalnya memang untuk hari-hari ini kan pakane kan cara mana kerja ning urung bayaran. Jadi apa jenenge kuwi? Nek kurang-kurange dadi pangan ning omah. Alhamdulillah kan dicampur kene kok guys. Mana kurang-kurang kan bisa enak ya berarti. Nek gue resi. Oh gak kurang. Resi. Kurang nemen resi. Aduh. Ibu aku balik kan? Mbok. Kan delok. Aku balik deh kita. Balik terus esok kan rene karo
dirunding no. Iya, kok gampang lah. Dirunding no sih. Pokoknya taman ditunggu guys, ini pas ada gebrakan lagi. Jadi tetap terus stay tune di channel Neseng akun kedua kita. Sayangnya ini gue lah akun pertamanya sih. Kurang isoi sama saya ini, dia dorong dino lah jatahnya seminggu. Kamu bosan kan ada di sabun. Jangan lupa di rame no, Anda skip. Terus bisa. Rezeki kalau yang balik. Betul. Nah, Jangan balik berarti ya terus deh gini. Padahal dia juga apa-apa ya Mas ngono. saya ini YouTube sensitif, tak kayak musik. Aku ini mikir tampil mana apa? Panjalman watu. Dulu mangan lesa kok so. Ya itu tak dibeli bekas Mas. Kayak nanti saya gue rokok. Kita hidup bayar. Mana bayaran gitu. Yang penting sak bentinane sing dipangan nenek. Aku disambung kok ini guys. Dicakwi kan dicangkel mulai kan mesti kita bawa gawan itu seperti itu. Dan juga Pak Kancil ki sebagai wong tua tanggung jawab maksudnya pekerja keras tak koni gak maidu. Memang wongnya pekerja keras mergawene pekel sergep tenan. Nek aku gak nyata tak. Hanya saja rasa menurutku gurning mengarahne anak etok sing kurang pas. Tapi sing diarahne lah ya ndak blek. Plus sayangnya iki berlebihan. Ngerti sayang sing berlebihan gak? Dalam arti sing seharusnya bocah mandiri kadang kalau kan enek susah kuwi cek jaluk ning wong tuwa kuwi cara Pak iki cek kei. Padahal sebenarnya kuwi luwih apik iki aja dikei. Karena nek gak dikei kan bocah mikir. Kuwi nek aku maksudnya. Dadi kan akhirnya bocah mikir ngono. Dadi iki apa teruntuk iki mungkin tunggalku ya nek ndelok video iki. Dadi iki maksudnya wong-wong ngene iki bukan wong-wong ngene iki membenci dirimu, itu tidak. Tapi dengan cara kowe iki kekurangan, nek ana kekurangane kowe njaluk pakmu kuwi akhirnya dadi mindsetmu iku mindset jagane. Ngono lho maksudnya itu. Bukan berarti maksudnya ki wong-wong ngene iki maksudnya benci apa niku ora. Lho Mas yo katakanlah bisa dibilang kaya karo Leo ora akur, karo Miko ora akur, karo Angga ya komunikasi. Ya setelah wonge barabi ya kayak komunikasi, terus wonge ya pernah apa jenenge ya dhek jawane njaluk tolong ya tak tulungi. Mas aku bojoku apa preksa gak duwe duit, njaluk utang tembunge utang 300 tak wenehi, tak anggap hidup-hidup aku pas nganu gak kan terah ya ora diomongi, gak moro-rono kan. Ya terus akhirnya malah hajiski sing ngandani aku di nganu ae kayak 500 ngono. Terus akhirnya tak wenehi. Seperti itu tadi ki maksud iki wong-wong ngene iki awalnya jane kan karangga ya padha gak akur ya. Tapi ketika roh ngono kan ya gak ya apa ngono. Tapi pas njaluki pas Ica urung anu ya kaya urung mulai. Lumayan paling. Dadi ki maksudnya wong-wong ngene iki nek iso ki wong ki nek wis mandiri aja ngrusoi wong tuane. Karena di sisi lain ya, aku ingin ndelok video ini Pakmu wis tuwek, saya jeru. Jadi usahake malah iki nek iso mikir contoh manggone iki kan ning lemahe wong. Posisi lemah iki kan wis kadol, tau lemahe Mbah Marsam kan wis didol ning wong liya. Omahe Mbah Marsam kan wis dituku Pak Kancil. Lah kuwi piye carane nek iso ki do mikir kuwi engko oleh mindah piye biayane piye kan engko mindah wi gak mati dek 15 juta mindah ning ngarepe Mbak Yun karena
wingko tetep cepat atau lambat mesti kon elek. Soalnya Nek wis manggon, lunas, soalnya manggon nang omahe wong. Soalnya kuwi ning lemahe wong posisi wis ketuku ngono lho maksudnya. Dadi aja nganu Pak iki aku lagi susah njaluk duit aja. Usahane maksudnya saran kuwi aja. Malah kowe iki nek mergawe tak dongakne muga-muga kowe ning jaba kono kok kowe iki ning Kalimantan kok Leo ning Kalimantan muga-muga duitmu akeh. Amin. Muga-muga kowe sukses. Muga-muga masih kowe gak akrab karo aku ya aku tetep ndongakne kok yo. Muga-muga kowe iso gawe omah dhewe, muga-muga kowe iso dalam arti duwe kendaraan dhewe wong ngono kuwi. Muga-muga seperti itu. Terus kaya Angga yang muga ndang mandiri wis rumah tangga tanggung jawab. Muga-muga ndang mandiri wis aja ngrusuhi pakane, wis ndang apa jenenge obah dhewe mbah piye-piye. Wong nek wis berkeluarga secara agama wong lanang kuwi wis dudu tanggung jawabe wong tuwa. Wis secara agama dadi kowe kudu iso ngatek ning sikilmu dhewe muga-muga kowe ning Solo ya sukses lancar, pekerjaanmu lancar besok nek apa jenenge bojomu lahiran ya lancar, kene alangan apa-apa kan seperti itu. Terus kaya nduranku masku ning ndi ke? Batam. Nang Batam. Batam. Nang Batam apa ning nggone anu? Batam. Kamboja aja Kamboja. Batam. Nang Batam. Oh, Kamboja apa? kok Miko ning Batam ya, muga-muga nang kono ya Mas Miko ya lancar. Amin. Rezekine ora Batam. Batam malah cedak ndek Rezekine oke. Singapura, Malaysia. Ngono kuwi. Wong ngene iki tetep mendoakan ya kaya. Jadi iki cara meno obrolan antara saudara. Lah nek Ngono kuwi. Lah nek apa wis jenenge Mas adik, adik Mas. sing tak senengi cuman sifat ngandel ijek jaluk kuwi aku kuwi sing aku gak seneng ngono. Kuwi sifat ijek njaluk kuwi aku sing kurang suka maksudnya. Dan tak urung-urunge ya dadi iki muga-muga wis stop ngono lho. Heeh. Jadi mandirilah, golek duit sing akeh ditata masa depane, ditata uripe ngono. Muga-muga besok mulai-mulai nang desa tabunganmu akeh. Bangun rumah. Bangun omah. Ngono wae, Jos. Langsung mas bapak itu gak duit duit, pikirannya mumet bisa disambati duit. Ngono kuwi pokok sukses ning jaba kono ya. Amin. Dongaku duitmu ngungkuli aku. Wah. Dongaku masa depanmu sak dhuwurku. Kaya Angga, Leo, Miko, Mas Miko, kowe lah aku ora tau nyelepas. Ora tau aku kecil wong kono melok Mbah Marsam kene. Soalnya kono gak tau tersentuh ya. Kene sing arep gepuk wareg pentung. Kok masa depanmu muga-muga ning jaba kono sak dhuwurku. Amin. Ekonomimu ya. Dadi wong ini gak gedeng gak piye blas. Sejatine ya. Hanya gedeng sifate, ora wonge. Sifat sing kurang bener maksudnya. Sing kurang baik. Jadi wong ya wong ngene iki gak duwe wis gak tau komunikasi karo kowe-kowe. Iso nek komunikasi lewat HP. Syukur-syukur malah kowe iki apa jenenge mungkin njaluk rembukan apa piye. Lagi piye Mas iki omahe Pak Kancil iki terus piye nyale piye lan kowe katakanlah kowe duwe urunan 3.000 ta. Urunan piro termono kowe 3 juta, Miko 3 juta. Ngono nggo kalih wong toh nek kowe mrono kowe mulih ning desa ya mulihmu kan panggarono. Kowe ape mulih ning ndi? Mulih Mbah Marsam ya omah gur sedeng digone Mbah Marsam karo lanu tok. Yo pangga ndek makono yo. Kan tetep Mindah. neng omah kuwi, dan omah kuwi kan kudu mindah. Syukur-syukur enek pemikiran ngono kuwi. Syukur-syukur ya. Aku anu, golek dhewe ya. Mas. Iki padha kaya lek dhewe wong wedok, ya carane kowe ndek omah dhewe, tuku dhewe. Ngono kuwi. Soalnya untuk kondisi iki ya, kuwi pakmu ki gak iso dijaluki. Minus cara mono wong melarat iki sak ngisore melarat. Kuwi Rokok iso njaluk Mas Pin, rokoknya gak aku pakai gak kok. gak pokok. Bensin gak aku ya gak iso mlaku montore. Untuk hari-hari ini ya maksudnya kuwi
bukan mau kayak mau gue enggak, cuma mesti ngomongin Pak El keadaannya lagi. Seperti itu. Tadi syukur-syukur kue-kue do masa depanmu gede-gede. Kok ojo njaluk. Tapi malah nek iso ngekei. Ini nek kue ndelok maksudnya nek kue pemikiranmu waras normal mesti wonge seneng. Tapi nek pemikiran gak waras mesti emosi. No. Enak, Mantap yo. mantap pola. Tapi semua dari Apa? Ambil ke laptop. Alhamdulillah, amin. Mantap. Kacang dingin enak. Kayak enak. Nah, Tapi piye cara menang iki? Kan di dunia ini kan cara menang kan enak. Mesti kan saling berkesinambungan teman. Ada yang enak sing apa jenenge? Anak sing kayak gak jalan, kadang anak waktu jalan mungkin. Dan untuk cara menang wes yo, cara menang yo muga-muga yo jadi pelajaran. Terus yo iso buka aneh. Soalnya kira yang sempurna lah, anak kadang gak sempurna, orang tua kadang gak sempurna. Jadi waktu itu, karena di dunia itu mesti enak sing yang dikilah ini. iya. Mesti pasti. Muga-muga mari iki ketika wis duwe kehidupan dhewe wis pemene sing wis berkeluarga dhewe, punya keluarga kecil iso luweh mikirno dadi kerjane lebih keras lagi, sing maune si bujang apa jenenge? Sik ngono kuwi, lah saiki wis dirubah, tambah lebih semangat kerjane. Nggo keluarga kecile, nggo bojone, nggo calon anake ngono. Tuh guys. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Enak. Ini boleh sing terong, Mas Anissa. Saling Nek untuk ukuran rica ini gak rica, tapi untuk ukuran ini cenderung lebih ke ayam ungkep. Kalau untuk ukuran ayam ungkep ya 8. Waduh. 1 dari 10 8. Aku 8/10 betul. Bisa mononan. Cuma aku iki Dik, kurang pedes ngono tok. Nek Nah ya iki mergo kan gene lombok kurang. masuknya oga rica tapi ayam ungkep guys. Ya. Ayam ungkep. Untuk ukuran 8 just 8/10. Ayam ungkep kecap kan. Ya. Kayak enak gurih. Nak gurih, betul. Asin enak manis-manisnya. Pas pokoknya. Mantap. Tidak masuk di ayam rica, masuknya ayam Ungkap. Betul. kurang lombok. Semoga guys, terima kasih yang sudah mendukung ADW terus. Moga-moga sampean terhibur dengan konten ADW, dan untuk sementara kita uploadnya di akunnya Mbak Pomo, akun kedua niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun untuk semua yang sudah support kita selalu dan mendoakan yang terbaik.